warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Wasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bingulumihi fit daraini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah khususon kangge Dik Muhammad Nail Alarix, cucunipun Bapak Parjiman ingkang nembe nandang sakit gerah. Mugi-mugi lantaran wasilah barokah sedaya menika pinaringan agi-agi sehat waras lahir batinipun, gampil tambanipun, sehat waras ingkang manfaat faedah saking donya dugi akhiratipun. Bi barakati sirri wa lafzil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah khususon kangge gerahipun Ibu Duriyah Dimatan ingkang mangke siang badhe operasi, mugi-mugi dipun paringi lancar operasinipun lan dipun paringi kesehatan kesarasan, dipun paringi gampil mari lan tambanipun manfaat faedah saking donya dugi akhiratipun. Bi barakati sirri wa lafzil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya diriwayatake annahum sak temene utawi dheweke kabeh dulur-dulure Nabi Yusuf iku kalamu padha matur sapa dulur-dulure Nabi Yusuf Al-Aziza ing sang raja fi itlaqi Bunyamina ing dalem misae Bunyamin. Mbok wingi wis ya.
Wis kok iki. Sel di bulan baleni kesel. Fakola mongko ngendika sapa Yusufun Nabi Yusuf. Nah iki wae. Aku tak milih iki wae aku. Melompat pora baleni pora ya mung ra ngerti kok. Ngendikane Nabi Yusuf li ibnihi maring putrane Nabi Yusuf. Iki wis duwe putra dadi raja sejarah Demben terus garwa Zulaikha terus duwe putra kae lho Demben. Putra. Yes. Sekarang jenengan ra ngerti nek duwe putra lah ra nilai kok ya jenengan. Iki Nabi Yusuf dhewe lho. Angel wis tobat ya. Ra ono jenenge. Ngendikane le ngendika marang putrane niku lho. Gum jumenenga sapa sira ngger anakku. Ila janbi Rawabila maring sandinge Mbah Rawabil. Dadi mbahne iki. Lah nek Rawabil niku kakangne Nabi Yusuf sing barep. Kakangne Nabi Yusuf sing barep, kayak iki putrane Nabi Yusuf otomatis ra Pakdene. Pakde. Pakdene. Ngger ngadeka ning sandinge pakdemu kuwi. Ning ya ora muni pakde ndak keconangan nek sedulure kok. Ngadeka ning sandinge Rawabil. Famas niku. Udungae ning mem to. Terus ngadeg famasa banjur demek sapa Rawabil hu ing putrane Nabi Yusuf. Fadzahaba mongko ilang apa zalikal ibni. Apa zalikal ibni mangkono rasa anak. Famasa banjur demek meneh sapa Rawabil hu ing anake Nabi Yusuf. Fasakana mongko dadi anteng apa ghadabuhu mangkele si Rawabil. Fakola mongko omong matur sapa Rawabila si Rawabil. Mature inna hadza sak temene utawi iki iku Badarun. Iku Badarun. Lintang. Min Bazari Yaquba saking lintange Nabi Yakub. Wahamma lan nejo sapa
Rawabil ayasiha yento njerit utawa bengok sapa rawabil farokado mongko apa gimana nih rokado ngekep sapa Yusufu Nabi Yusuf ngalaihi salam ngalal ardi ing atase bumi wa akhadha lan ngalap sapa Nabi Yusuf bimula bisihi kelawan sandangane Nabi sandangane Rawabil wa jazbihi lan anune napa niki jenenge jazabne alah si bangkean apa kok lambung bangkean nek lambung janbihi apa jazabi jazat ya nah, bangkean nek lambung jambihi ngene ya padha mung sandinge kok lambung karo bangkean mung sandinge caket kok arep ora ruwan kae tetep padha lah apa tau gathuk wong ya ora tau gathuk fasakoto mongko niba sapa Rawabil ngalal ardi ing atase bumi terus Nabi Yusuf akon neng putrane Ger saiki kowe ngadeka neng sandinge si Rawabil ling lafadke ya nek cara saiki neng gone sandinge anu kuwi Mbah Rawabil kuwi to Pak D Rawabil kuwi ngadeg terus demok ngusap masak demok ngusap sing didemok putrane Nabi Yusuf terus nalika didemok ngeten niku rasa anune ilang fadzahaba zalikal ibni rasa ke anak-anakane ilang demok meneh bar niku terus rasa emosine lerem ayo karang putra Nabi iki nggawa barokah kayak putrane jenengan nggawa masalah wis ra cetha nggawa barokah ana kahanan ngeten niku kok ning rasa ki kaya perubahan drastis ngeten lho perubahan iki drastis terus ngendika Rawabil niku iki ora sembarang bocah nek iki tetep lintang saka lintange Nabi Yakub Bazarun terus nejo pengen bengok Rawabil niku nejo pengen bengok ning Nabi Yusuf niku anu istilahnya cara kasarane iki nubruk ngono kae lho nubruk ning Rawabil terus nyekel sandangane Rawabil sing ana ning kiwa tengen bangkean kuwi dinubruk kene biasa tuh nubruk ngono kae kena bangkean iki terus do tiba ning bumi iki dadi nubruk tiba ning bumi Wakola lan ngendika sapa Nabi Yusuf lahu maring Rawabil ngendikane antum utawi sira kabeh ya maksarol apa kuwi Ngibraniyin ya mak bolong ki lho masalah
Ya maksarul ngibroniyina he sekabiane kaum Ibrani tazangamuna padha duwe sejo sapa sira kabeh Allah ahadu ing yen ta ora ana wong siji iku maujud asadu kang luwih banget mingkum sangking sira kabeh falama ra'au mongko tetkalane ningali sapa sira kabeh maing barang nazala kang tumurun apa ma bihim kelawan kaum Ibrani waro aula ningali sapa kaum Ibrani Allah sabila ing yenta ora ana dalan iku maujud ilal kholasi maring slamet khodangu mongko padha bengok-bengok khodangu mongko padha bengok-bengok ngendikane ngono iki he kowe kabeh kaum Ibrani sanepane Nabi Yusuf le nembungke kaum Ibrani padahal sing dimaksud keluargane niku sing cacahe 10 niku sing dimaksud ning le nembungke he kowe kaum Ibrani ora kok he kowe dulur-dulurku pokoke iki jual mahal kok ya Nabi Yusuf ki mbiyen wis dianiaya iki saiki jual mahal urung anu secara lesan ngono urung ngaku sedulur. Le nembungke he kowe kaum Ibrani. Kowe do duwe sejo. Do duwe sejo yen to satu pun orang ora ana sing luwih nemen saka kowe kabeh, sing luwih kuat saka kowe kabeh. Kowe ngrasa seolah-olah kowe iki sing paling kuat, sing paling top, sing paling ampuh. Amerika karo Israel ya iki. Kan merasa paling kuat, merasa paling ampuh. Nih. Wis ra ono sing iso ngalahke kabeh sing dadi karepku iso tak taklukke. Karepe do duwe apa-apa titik ngono rak sikape iki terus do ngono kuwi soen. Ndi apa-apa titik ora usah adoh-adoh kaya ning kampung-kampung saja kae engko ana sing rada sugih dhewe wis rada gaya. Perasaane wis aku sing paling sugih. Terus engko karo kiwa tengene le nyikapi rada ngece kae. Ya sok tawa ning suarane nyelekit. Tangga liwate mampir, ngicipi udut, tau udut ora. Wah. Ngene iki gaweane udut didelokke tau udut ora. Tawa ning nglarakati ngrasa aku paling sugih sak uni-uniku ora masalah ngono kok ya. Nek wong sugih kae. Pinter titik urung patek pinter wis ngrasa paling top. Ngelak-elak kono nyalahke kene. Nino kene nek kur kaewe. Kae iki rak ming iso omong. Wah. Nek pintere ngaji ya wis maca kitabe klera-kleru. Wis dilaklokke ngono kuwi. Kene sewengi-sewengine katam kitab 3. Wah iki. Iki wis anu. Versine Fakih Muqaddam iki anggere ngene iki. Ora ngetriya 3 larik. Wis gaya biasanya terus merasa paling jos. Merasa paling top. Bah iki dilokke karo Nabi Yusuf ngene. Kowe ming dumeh cara tembunge
neng kampung duwe pengaruh, duwe kedudukan, bisa dibilang dadi wong top, wong di derajate duwe rasa nyejo nek satupun orang lain ra ana sing luwih kuat. Ning nalika do weruh apa sing kedaden ning kono kuwi ning kratone Nabi Yusuf, wala mara'au manazala bihim lan yo weruh kena kasuse Bunyamin iku wis ora ana dalan nggo golek slamet. Neng kene terus ya ora mungkin mulih seneni bapak. Judhek to niki arep mulih kanggo Bunyamin seneni bapak, neng kene terus ya ora mungkin nang omah ana anak bojo. Nek sing ora tau glidik, ora tau ngekeki ngono adoh anak bojo ora apa-apa lah, nek sing rada laku umum ngono ya diarep-arep tenan sih. WA ki ya muni terus lah kok ora mulih-mulih. Iki anake kangen je, ngono padahal mbokne sing kangen kuwi. Wala ya bapakne apian, bapakne nyenengke kok ya. Jadi sing nggo amping-amping iki kan anake kangen geleno kak nakoke terus e. Wih, nek sing ngeratek patek kualitas ngono ora ana sing nakokke. Anak nang omah ngerti bapakne ra ono numpak montor wangun kae. Mbokne takon nang ndi Le? Tak dolan ya, Bu. Wah. Lah kok numpak motor mumpung bapak minggat. Ternyata malah seneng nek bapakne ra ono. Tobat ya anake dileleng kae kok. Mula bapakne ra ono iki seneng bebas. Beda karo sing ngene iki, wah diarep-arep ra ono goleki. Ngene iki Nabi Yusuf lho. Kudu sing maca. Sing maca iki sapa sing goleki wis ra ono wong. Ora ana wong peduli. Anake nakokke. Lah wong ngomong kowe rung iso kok nakokke. Ngomong kowe ra iso ndang nakokke. Ora cetok. Mula mbasan saiki iki do weruh ning kene kenyataane dudu wong sing paling jos, dudu wong sing paling kuat, dudu wong sing duwe derajat dhuwur ning ngarepe Nabi Yusuf ning jero kratone Nabi Yusuf, mbasan weruh ngono kuwi wis ora ana dalan nggo golek slamet, khodangu ya wis mung do njungkung munduk-munduk. Nek cara bahasa ngece akhirnya ya seming terus nglesot-nglesot. Khodang, khuduk niku lho, khuduk. Khuduk iki nek ora ngerti sego khuduk iki lho. Ya terus jungkung-jungkung. Saiki piye nek ngene iki? Mula aja gaya dadi wong urip iki tetep werna loro, gilak-gilak ya sok nang dhuwur, gilak-gilak ya sok nang isor. Aja gaya nalika nang dhuwur. Tetep Kanjeng Nabi iki wanti-wanti sing sapa wonge andhap asor lembah mana dalam suasana apapun, maka Allah akan selalu mulyake ngluhurke. Ning sing sapa wonge anggak sombong gaya, mongko Gusti Allah bakal ngesorke. Ya apapun kahanane rasah sok-sokan dumeh kanggonan bondo apa pangkat terus kaya ya mbasan diputer kahanane ro Allah dadi wong sing ning isor kluntah-kluntuh ewe-ewe. Wong urip iki sing paling sih pancen
Anda pasar lembah mana? Sebab segala yang ada, segala yang dimiliki, segala yang ada di sekitar kita ini kan titipan. Wamanate Gusti Allah titipan, pinter ya titipan, bondo ya titipan, pangkat ya titipan. Wong pangkat dhuwur titik rada sombong, Gusti Allah ngilangi ya perkara sing nggo ngilangi iki kadang kala ming sepele-sepele sih. Ming sepele-sepele ming gara-gara ngucapke artikulasi wae asor kok. Ming sakata artikulasi wae dadi asor. Padahal dhuwur pangkate kok ya. Nek Allah ngersake kurang piye nek jeglongke kowe akhirnya ya dinonaktifkan tenan kok. Urung dihujat karo warganet seluruh Indonesia. Sekarang gaya sih. Ojo gaya iki titipan. Malah isih gaya kok njaluk ngapura wae ya ora njaluk ngapura ya Allah. Wong kok sombonge kaya ngono. Sing jenenge wong ki kanggonan kleru ngakoni klerune njaluk ngapura wae kok ya ora gelem. Kira gaya banget toh. Kenapa? Usut demi usut memang pintere selama ini ilmu umum. Jadi suka cilik ki wis mingkur jalur sekolahan kuwi ngantek duwe akademisi S2, S3 ning jalur sekolahan terus jiwa kosong ilmu Quran. Jiwane kosong seruan-seruan pituture Kanjeng Nabi sehingga akhlak ora ono. Akhlake ra main. No tetep kumalungkung tetep sombong gek Kanjeng Nabi tau ngendika dosa ana 3 apa pira nika. Sing dosa 3 niku siksane rasah ngenteni ning akhirat. Ning donya wis diduke. Salah satu dosa itu adalah dosa sombong, dosa kumalungkung. Iduke ya engko kaitane le ngekeki siksa dosa sombong kuwi nek sombong ki kumalungkung kumluhur-luhur wujud dosane disorke dihinakan ngono. Ora kok wong dosa sombong siksane lara koreng ora jalur. Ora jalur kok ya siksa ki jalur. Lah sombonge kok sombong sugih karo mbangkake bondone engko karo Allah ning donyane siksane gawe bangkrut kene ngono kuwi kok ya. Ora kok korengen nek kene iki. Anu ning digawe kene. Ning ternyata malah terus apik kene lho terus mangkat ngaji terus. Apik. Apik sih malah. Kayak saya pengko sugih kaya ngleling kae sih. Gua numpak motore ndangak gleleng ke buah. Ora kelingan aku motore apa tok kaya. Diwelah-welahke Nabi Yusuf ki diwelah-welahke wis. Nek es ngene iki kesandung masalah, kesandung kasus. Arep golek slamet wis ra ana dalane, do munduk-munduk, do khundu, do jungkung. Sumakola tumuli omong meneh lahum keduwe dheweke kabeh dulur-dulure Nabi Yusuf sapa kabiruhum sing paling tuwa, tuwa-tuwane sedulure Nabi Yusuf. Iku terus sing paling tuwa terus omong. Irjingu ila abikum. Sesrana solusi. Akhirnya sing tuwa ya terus omong irjingu padha baliya sapa sira kabeh ya akhwati he dulur-dulurku saiki bali mulih ila abikum maring bapak ira kabeh. Duni kang sakliyane ingsun. Akhirnya dokon mulih sing 10. Wis kowe saiki ngene wae, do mulya kabeh mulih. Sing keri kene aku. Wah, sing tuwa ngono lha iki duni kang sakliyane ingsun.
Kowe do mulya sing keri kene aku, sing nggo jaminan wis ben aku sing paling tuwa. Dasare tuwa dhewe, umurku ki mung karek sepira. Wis paling tuwa ya. Gek nang omah ya mung dinesan-nesoni mbok wis. Aku wis tak keri kene. Dasare anak-anakku wis do mentas kabeh, wis duwe putu. Kowe kabeh kono do mulya omong karo bapak, aku tak keri kene. Sing nglakoni hukuman ben aku, sing njaga ngreksa Bunyamin ben aku. Omongke bapak, engko sing ngreksa karo sing jagani Bunyamin aku. Critake kabeh ning ngene bapak. Yes, kowe mulya. Ha iki engko nek bapak nesu pripun pikir engko sing penting mulih sithik. Ayo. Lah iya ta lha kok. Sing penting mulih iki. Kuwi lho, Qur'ane kuwi lho lah jane ora dong. Qur'ane iki cetha ngono kuwi. Pokoke sing penting mulih sithik. Nggih. Mulih sithik ketemu bapak, usahake bapak ditentremke. Sambelke tempe bosok. Ora tentrem. Ana dimulih sithik. Sampean piye Pak D iki mbasake anak-anake sampean Pak D aku tak ning kene omong karo bapak aku jagani Bunyamin. Akhire do mulih mula engko mbuh nek tekan omah kapan. Engko nek tekan omah rak wadul iki mula niki sik engko ngrungokke wadule sesuk-esuk. Nyaosi pengumuman mangke dalu malam Selasa Legi. Ngaji kitab Fathulillah ten ngriki wekdanipun jam 8 tekan jam 9. Sedaya mangke kasuwun tindak ngaji. Mangke dalu lapanan maca kitab Fathulillah. Ten ngriki pokoke jam 8 tekan jam 9. Ya jam 8 tekan jam 9 kurang seprapat. Sedaya wis ketoke wis dipesenke keripik. Mbok sapa sing mesenke wong ra ono kok. Niki riyen muga-muga diparingi sehat waras lahir batinipun, saged istiqomah lan digawe seneng ngaji isine Quran, isine hadis, tansah pinaringan pituduh pitulungan, nekakaken kabegjan kamulyan, keselamatan dunia dugi akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.